saya mengap-ngap nyampe Pak. Lali apa? Lali yo kae. Gua belum sampai karo. Kok bayi tak tahu nama. Benda sesuatu pada karo sih HP, nggih HP niku. Di leren ngisi solar neng pom Bandung. Oke guys. Sejak kapan anak
Gawane gawane orang Gus kabeh. Sampai rambut dhewe. Aduh. Aku matene mantene ati karo anak yang di Surabaya. Sing kono di jalan Rowo ayu di Menggur dalane anu iki kan. Ini bangku ini. Rowo ayu ini nengaro kono. Penering diarai marane mendadak bener belakang. Lah yo artinya bene iki mahale barang ning kene. Wis. Mungkin kuwi res mengal. Pada diseni. Tawe ora iso Orangnya umburi bablas aku. Nyambut sing wonten jawane macet bocor iki dicikona cutine malah iki. Desa Ketawang. Kaya apa Pak? Kaya apa Pak di Jawa? Desa Ketawang. Ketawang. Perut. Awas. Saya apa yang takut ya Pak? Piye? Iki wis teko ayu nang tanggung. Rasa rambut. Aman. Orang Dia kayak itu Bang. Benar emisi. kae mobil ke kental ning kono.
Oh deh, kono memang orang sedang lah ya, ya. Ada kok kono kayak. Lo yang ada. Kuwi ngarep kuwi lho, Bang. Kayak teko. Ya ke iya lho. Apa musola ta ini? Mau tali foto aja ta. Oh iya. Awake dhewe medun ae. Ya foto meneng ojo mau. Kon ngiri lho. Oh, ombo sareng. Kita tetap ya, Pak. Oh, telah. Kayaknya lho, Pak. Kok medeni? Malu to sopir mana? Tapi omahe wong ngono kono kan karo kita. Terus teko. Menah niku delok manten kaya tuandan kon sing ayu raketan kambine sewan nggo kotak sentenge dicemahi dahar disebut cekapi karek nonton ngoten nggih. Mbak Tata nyuwun berkahipun Mbak Tata monggo sinatan nang rantu adicara pangode penangaten orang eta. Yo, ora apa-apa. Masih. Nggih, pun siap Mbak Tata nggih. Nuli bisa jadi para tamu kagum semua wono uti ingkang pinantu saking Kalaharjan sasmita saking para katang pani telah sawetawis penangaten sariman saking Palenggahan manem bromo penangaten saripet yang dipujo hastawa puji astuti wahyaning mangsa kala handu kapiti wamsi kami gati tumapa ing adicara pangembleng penangaten mugi penangaten saripet tansah pinaringan berkah saking Gusti Kang Suci lumampine adicara pangembleng penangaten sing kuyung kumandanging shalawat nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Diranting.
Rinangga kanthi kumandhanging solawan nabi nalika samono peranganten sarimbit kapedha kaboyong saking sasana mulya tumuju sasana kanggo pinanci cinandra kaki cantuka kang suka bang mandi rendeng. Kene iki. Ana beris ki lho kene. Sebab tak rono iki. Sama gahangnya berlelumban boten jagating bebrayan agung. Sineksenan para tamu ingkang sampun kepareng rawuh. Masuk kali niki. Niki lembet. Datan bisa dan singketaken bombong mengko ibun pekali poranganten sarimbit. Awit dinawan para tamu ingkang samareng nyawiji asung panjurung puja astawa puji astuti. Bahkan saping setya mukya sarana dawuhe poranganten sarimbit. Menapa ingkang dados sedyanipun poranganten sarimbit kinabulan Gusti kang Maha Suci satemah saged mujudaken bale wisma ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mangkono saya ibu bombong ibun begali bobo Sumanto sarimbit awit rika lenggan sing menawi nawan tamu agung niki Kakang Besan Minulya. Pramila hanulat rawuhipun Kakang Besan Minulya daya-daya Bapa Sumanto. Amrepake rawuhipun Kakang Besan kanthi ajawat asta. Sugeng rawuh Bapa Karyanto dalah sari Lili Andayani. Dugi panengkang tanpa pindan kepara sampun kepareng rawuh. Angesreni adicara ing kalenggan sapunika. Mangkena paripurna jamu asta kaparan dinalan kaunter sasana ingkang sampun pinanci jajari poranganten sarimbit. Regu regeng para kadang wadyangga humiring tindakira poranganten sarimbit kanthi lumadening adicara pangunduhing poranganten. Rono lebane. Langgara kegunungan paharyan poranganten sarimbit jajar semanding wonten ing sasana mulya kabeh Rama Ibu poranganten kakung Rama Ibu poranganten putri kinarya pralamita tumapaing adicara dawuhing poranganten Gus paripurna ginelak ungguling gangsa nuli suwuk DP Marak Sibara modal saniku pangajaping Sidoarjo nyungkem sungkem sembah kalbu nyuwun berkah parilah pramila Ibu Dewi ning pepaes terus salon kepareng amrados kanthi cara sungkeman. Niki arsa Marak Sibara Rama dalah saniku nyuwun sungkem sembah kalbu cinandra kadya rinujit ingkang kapiarsa. Tan bisa den pisahaken pindha rikma binara sasa marang sibo dhumateng kang Rama kang wis ngukir jiwa raganira semanten ugi dhumateng ingkang ibu minangka papaning yoga brata sangang candra dasa hari kuwi lho kawusa kang Rama ingkang ulat poranganten sarimbit sigra kawe karengkuh lungayanira kalus-lus musakanira kawiwir-wiwir rikmanira kebah raos tresna asih ingkang ibu tangkuwa nandhang dukitaning galih waspa tumete samara wayana sisariraning poranganten sarimbit yen cinandra kadya mutiara rinunci eling-eling risang penganten sakedheping netra wis ndungkap dewasa arsa mecah saking regemaning Rama Ibu mandine pribadi paripurna nggih sopan dening Rama Ibu penganten kakung boten beda boten beneh boten pancin dipansilaken penanganten sarimbit ugi marang sibo dhumateng Rama Ibu penanganten putri sungkem sembah kalbu. Jenjem mari gelut dalah yaya konjeming bantala penanganten sarimbit angus pamupadaning Rama dalasan ibu nyuwun berkah parilah mugi nggih telumban boten jagating bebrayan agung tansah manggih bagya mulya satemah boten manggih rubeda menapa-menapa mangkono datan dugi kawijiling lesa Rama Ibu anulat penanganten sarimbit ngunandika jroning wardaya. Iya Ger.
bebasan sliramu ora kawijiling lisan Rama ibu ki wis tanggap apa sing dadi mencratke katengmu lelungsen tak bakal tak sunake moraning Gusti Kang Maha Suci bagya mulya kene bebrayan kagen-kagen lan ninen-ninen lila lekawaning penggali Rama ibu yen sliramu saroron mandireng pribadi nanging bale wisma ora liwat pangastawaku tanpa ana dadi kekuatanmu nggih bebrayan yo mangkono Rama talasani budatan saged kawijiling lisan ngunandika jroning wardaya muhung keperaning Gusti Kang Maha Suci satemah hamba bardaya pangaribawa penangaten saripit kang kaesti dadi kang sinedya dadiya niki jumbuh pitutur luhur nalika wonten ing pondok pesantren Bismillahirrahmanirrahim arijalu qawwamun 'alan nisa yen to satemene piyantun kakung dados pangayomaning para putri tandha yakti ponanganten putri bekti selami-laminya dumateng kang garwa pramila ponanganten putri sungkem sembah kalbu mring ponanganten kakung kinarya para lampita arsa bekti selaminya dumateng kang garwa datang mangro tinggal malih marang paraning sedya lho niki Kakang Mas mugi kata apa pasuwitan kula pangabekti kula dhumateng panjenengan Kakang Mas iya diajeng karawane ingsun wis tak para lewat pangastawaku tanpa ana ya diajeng niki Kakang Mas kula sagah lelati dumateng panjenengan ngabekti dumateng panjenengan Kakang Mas ora liwat muga-muga Gusti Kang Maha Suci paring berkah palilah apa kang dadi sediane awake iki bulan Gusti Kang Maha Suci mangkon adicara sing kepangus paripurna kinelak ing bangsa nuli suwa laminipun tansah jinangkung karahayon kabegjan kawilujengan ngantos selami-laminipun amin ya robbal alamin para rawuh sami bilih mekaten atur saking kawula sepindah malih bilih wonten atur kula ingkang kirang pas ingkang kirang nuju prana kirang rapsila anggen kawula matur kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun wa akhiran wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasi MPG guys, MPG nasi remes Cetok kilo terang terbaca mentat kira-kira rames ya kerupuk udang sambal goreng karo daging kemudian kula Bapak Zainal Fatoni depan panjenenganipun Bapak Zainal Fatoni katuraken gunging panggun sangyane para tamu medalya wekdal mirungkane dikalikan Jawa menika ponangaten saribit jajal sumandhing wonten ing sasana mulya mboten saged ingetaken bombong mboten kali kanthi rawuh panjenengan sami pramila kambalan semalih keluarga agung saking Munut Tulungagung saged mangke sasela-selaning adicara nganggen wekdal saperlu foto sesarengan kalian ponanganten. Jadi keambilan semalis monggo keluarga Agung Mbah Jahit, keluarga Agung Mbah Juri, ugi rombongan Sumber Jawa Wetan sedaya kemawon mangke kasuwun foto sarengan kalian ponanganten. Emangnya pemilih sampun ngecekap keluarga Agung saking Tulungagung, ugi keluarga Agung saking Madiun, keluarga Agung saking Bobo Sumanto, mangke kasuwun foto ugi keluarga Agung saking Purwak dagangan nggih. Keluarga Agung saking Teguhan, keluarga Agung saking Melian, keluarga Agung saking Wayung Jiwan sedaya kemawon nggih. Ugi mangke keluarga Agung saking Lembah, keluarga Mas Dio, keluarga saking Mas Aldian, ugi keluarga kanca-kanca ruang saking Mas Aldian dalasan Mbak Karisma ingkang sampun keparengan rawuh mangke kasuwun foto. Kinari
Indonesia.